Hei! Jatut kocowe parat awas. Wah ya, bodoh. Wah, woi, wah, oh ayah, wah, bodoh, wah, mati aku, oh ayah, oh ayah, oh yo, wah, woi, wah, wah. Sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Purda kura reka kiri Wala panos maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Bapa Panembahan Durna. Ana dawuh apa nggih anak Prabu Panjergrahita. Sajak kaya wong kebingungan. Semune sira anggere Prabu Panjergrahita kaya wong keweden. Ana apa? Nuwun manggih Bapa Panembahan. Kula kinten paduka Bapa Panembahan Durna piyambak ugi saged nyumurupi madaning pabaratan wonten ing alun-alun negari Ngamarta bledug mangampak-ampak mertandhaken bilih wadyabala saking negari Ngarancang Pamot sakmangke sampun tanding yudha lan wadyabala saking negari Ngamarta. Nggih. Banjur keparange anak Prabu kepiye? Nanging mboten wonten setunggal kemawon wadyabala saking negari Arancang Pamot ingkang saged keduga ngrangket Ponokan Petruk kaliyan Bagong. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Ponokan Petruk kaliyan Bagong mriku jatosipun janjane kuwi mung diutus dening Kakang Semar Badrana supayane nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sepisan ping pindhone
nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Kula mangertos. Sabab ingkang rembugi Pitruk wonten ing Datulaya kula wau kula ingkang ngadepi, kula ingkang menehi atur. Iya. Nanging nuwun sewu. Ing niat sejatosipun negari Ngarancang Pamot menika mboten ketaman pagebluk, nanging negari kula negari Ngarancang Pamot menika ayom tur nggih ayem. Tentrem tur nggih jenjem. Meski mawon nalikanipun kula nampi dawuh saking Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Kapurih kula ing sak mangke damel srana ringking para Pandhawa sarana kula kedah. Mbeta minggat misaken Pandhawa kaliyan Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ugi misaken Nata Ndrawati. Kedah dipun pisah kaliyan wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Amargi menika ingkang dados sedaya kegiatanipun para Pandhawa. Man! Iya, sik. Anu Kakang Durna Citraksi rewel. Sampeyan ki nggawa bocah kaya ora diyem-yemi. Man! Iya. Man! Iya, sik. Ah, giliranku iki. Malah sak mangke. Anggenipun Petruk kandung bolong kalan Ponokawan Bagong. Badhe sak biyantu lawan tiyang sepipun inggih menika Semar Badranaya kula kinten menika inggih dados pamancatipun ingkang putra Lwan. Ngene ya, Ngger. Oh. Yektine ingkang dadi srana Pandhawa duweni kekuatan kuwi sepisan. Nata Ndarawati ping pindhone para Pandhawa duweni wujuding Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ping telune. Pandhawa dimang dening Semar Badranaya. Yen ta jeneng sira Angger Prabu Panjergrahita iso nyirnake loro-lorone. Malah kepara iso nyirnake uga wujuding Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kelawan wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Tak kira ora bakal kangelan. Angel mijet wae nganti suwe banyu sinari. Yen ta anak Prabu arep gawe srana ringke Pandhawa, sartane mengko bakal kasembatan kang dadi panjangkane anak Prabu Duryudana. Jojo muntap lir kenentat duka yayasinipi. Netra kocak ngondar andir. Om Bapak Urban, anak Prabu Panjergrahita dawuhmu apa? Mungkin dados ning kawuningan. Pangraos kula kok sak mangke Pandhawa dinten lan wekdal punika ugi mesti kemawon badhe tumuju wonten Padukan Karangkadempel. Ingkang sak perlu badhe nyekseni tuwin badhe sak biyantu dumateng anggenipun Semar Badranaya nggadahi gegayuhan kepengin bangun kayangan. Bawarban. Menapa kula dipun keparengaken damel srana ringking para Pandhawa. Kowe arep gawe srana ringkih apa nggih Angger Prabu Panjergrahita? Nur Wanggi. Sampun ngantos ngiyas dumateng ingkang putra Rancang Pamot. Sampun ngantos ngembe dumateng ingkang putra pun Panjergrahita. Kula aturi nyawang. Kula salin wujud sak mangke damel srana ringkihipun para Pandhawa Babar. Sinok maya winaya ing sepi sinimpen telenging kalbu
pambukaning warana taren saking liap layaping ngaluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati ong yen panjenenganing sun wis salin wujud kaya manggini ndak kira para Pandhawa bakal wedi yen to mbalak sartane ora manut apa kang dadi dawuhing Sun Bapa Penemban Durna. Lole kentos karo gembol. Manyar-manyar do ning dungkul wana alas dadi wana. Lah kok dadi teko. Iso salin wujud sok maneh Prabu Pandhu. Ya mung sing setiti ngati-ati ngger duga-duga digawa. Merga ngene Pandhawa kuwi panggonane wong-wong ingkang lantip. Wong-wong ingkang tanggaping sasmita lantip ing panggrahita. Yen temengko anak Prabu Panjergrahita ora ngati-ati tenan, sengara iso kelakon murungake Semar Putra nggone bangun kayangan. Sartane sengara iso kelakon nggonmu duweni gegayuhan. Ya nampa sartane ngleksanani dawuh Angger Prabu Jaka Pitana. Bapa Penemban sampun waskuwatos. Menawi kula sampun majeng kula sampun temandang karya. Sakmangke kula ingkang aben ajeng kaliyan pun para Pandhawa kula badhe mirangaken Semar. Kula badhe matur, kula badhe ndamel cariyos ingkang saknyatanipun boten wonten kasunyatanipun. Kula badhe ngoman-oman Semar wonten ngajenganipun nata Ndrawati Mrapadiri para Pandhawa sakmangke ugi kula badhe budal Bapa Penemban. Ngati-ati nggih, ngati-ati anak Prabu. Mangung siring prasata Kurawa Kambak Ongkes rokatite Petra kantrong bolong kula wonten paring adhawuh sinuwun Bagong endi lho lha kirangane wiwit pabaratan alun-alun negari Ngamarta Wadyabala Indraprasta campuh kaliyan wadyabalanipun Prabu sinten kala Panjergrahita nggih Prabu Panjer DP Panjergrahita nggih bleduk mangampak-ampak sampun sirna iya Petruk nggih mboten wancine udan kok kodhok muni niku
Lho. Ana apa Petruk? Enten kongkang nyolot-nyolot. Malah mlayu-mlayu. Wah, jebul dolanane Bagong. Petruk wonten dawuh. Bagonge dikanthi. Dikanthi dos pundi? Merga wektu dina iki Yayi Prabu Puntadewa sak kadang Pandhawa 5 jangkep cacahe. Bakal nyengkuyung lumadri Kakang Semar nggone miwiti bangun kayangan. Lah nek ngaten iki bakal kelakon panjangane Bapak Semar. Iya Petruk. Wah. Terus wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada mengke dos pundi? Ya bakal dikanthi dening para Pandhawa. Yen ta wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya ndak kira panjenenganing sono lah bakal kok lan nggawa wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma Petruk. Petruk yen malegak leku. Bunga kang tanpa upama. Umbyak ing samudra tumakeng wentis. Alon gulung-gulungan. Alon gegulungan kok gulung-gulungan. Anggepmu terus gulung-gulung-gulung ngono apa kepiye? Bocah kok suluk kowe sing bener. Ayo aku ya ming tiru swargine keyongan kok ya nyalahno swargine keyongan kok ora. Sing bener ki alon gegulungan ya nyuk. Nggih. Nderekaken tindak Jengkara Paduka sembah kula ingkang nderekaken. Ayo Petruk budal bareng-bareng ing Karangadempel. Monggo kula nderekaken sinuwun Ndrawati. Tua iku surungan ora. Kekuk satulita emel-emel ngaturaken ngasugengan sarawipun sinuwun Prabu Puntadewa
Sinuwun Ndarawati napa dene Ndara Werkudara miwah para kadang-kadang Pandhawa gangsal sinuwun. Ya ya Kakang Semar. Ora ana alangan sewiji apa. Anggone Puntadewa Warapta ana ing Padukuhan Karang Kadempel sak mengko Kakang ingkang sayekti mung nuhoni dawuh sartane kewajibaning para Pandhawa. Kapure sak biyantu marang sedya lan panjanganing Kakang Semar Badranaya. Iya Kakang Semar. Semono uga aku nata ing Ndarawati. Ndereke kelawan tindak Yayi Prabu Darmakusuma sakadang Pandhawa. Wektu dina sak mengko iki sowan ning Padukuhan Karang Kadempel. Ana ngarsaning Kakang Semar Badranaya ingkang wigati ana kejaba para Pandhawa mung bakal nungsung werta. Sartane nyadhong dawuh timbal Kakang Semar Badranaya nalika semana. Anggone Kakang Semar Badranaya ngus utusan lawan ponakan Petruk lan Bagong. Anggih. Semono uga aku dipol kakangku. Anane Werkudara Prapta ning Karang Kadempel. Mergo sepisan nuhoni sartane kestoke dawuh barep kakangku. Mergo Pandhawa kinen sowan ning Padukuhan Karang Kadempel. Ping pindhone minangka lidah sinambunge ngatur saka dipol kakangku lumantar Petruk kantong bolong upadinipun kawan Bagong. Anggone ngaturake wigati yen to samengko dipol kakangku duweni gawe sartane bakal miwiti bangun kayangan. Mula gandeng nyata anggone Semar kakangku duweni gegayuhan bangun kayangan. Kamangka kuwi gegayuhan kang luhur sajatane mengko bakal ngempit marang kararjan lan kasantosan sak praja negara Indraprasta. Werkudara sakadang Pandhawa sumedya nampa sarta sumedya nglakoni apa wae kang dadi kewajiban lan dawuh dipol kakangku. Nggih nggih. Nuwun sewu. Sepisan kula ngaturaken panuwun wontenipun Puntadewa sampun kesdurawuh wonten mriki. Ping pindhone nuwun sewu. Janjane kula ajeng miwiti mbangun kayangan niku. Nuwun sewu ora kok sing ajeng kula bangun menika senes kok wujuding papan ingkang magrong-magrong. Senes kok kula badhe mbangun wujudipun bangunan. Kadosta ingkang mapan wonten ing kayiwangan ingkang dados sasana ten papanipun para Jawata menika babar pisan mboten. Nanging nuwun sewu. Sing ajeng kula bangun, sing kula westani bangun kayangan menika wonten ing kayiwangan papanipun para Jawata menika ada mbok bine luput saking inggih menika regejekan. Wonten kayangan menika mboten wonten ingkang nami cecongkrahan, wonten kayangan menika mboten wonten ingkang nami padudon, wonten ing kayiwangan menika mboten wonten wong do memungsuhan. Entenipun namung para Jawata ingkang tansah manunggal tetunggalan dados tunggal golong gilig sayek saeka kapti satemasak mangke rahayu tias bagya mulya warata dipun raosaken dening para Jawata ingkang sami mapan wonten ing kayiwangan. Lah, kawontenaning kayiwangan sing kados mekaten menika badhe kula wujudaken wonten praja negari Ngamarta ingkang insyaallah sak mangke badhe kula suwuni paseksen. Inggih menika wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma, ya Wijaya Mulya ingkang sepisan. Ping pindho wujudipun Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Nuwun sewu. Kenging napa kok kula utusan Petruk supayane nyuwunke ngambil wujuding Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Janjane senes wujude, senes barange, senes rupane Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada menapa dene Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Ning sing ajeng kula suwun menika namung paseksen sepisan saking Sinuwun Puntadewa. Ping pindhone saking Sinuwun Ndarawati. Jerniyatane Semar minangka gegambaraning pamong. Sinuwun Ndarawati kaliyan para Pandhawa minangka gegambaraning priyagung, minangka gegambaraning pejabat. Pemimpin wonten Praja Negari Ngamarta. Iya Kakang Semar. Nggih. Wondene napa sababe lah kok teko Semar nyuwun ngambil pusaka kalih niku? Sebab
Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada menika ngemu werdi gegebengan gangsal perkawis ingkang tansah dipun ugemi lan ugi tansah dipun gujeng pendak-pendak dinten tansah dipun cakke dipun amalke dening para bendara kula para Pandhawa menika ingkang sepisan ingkang angka kalih wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma menika gandane kongas mangambar arum ing pengangkahipun Semar sak mangke menawi wujuding Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada utawi langkung saenipun langkung tepatipun inggih menika gegebengan gangsal perkawis dipun cakke sareng kaliyan wujudipun Pustaka utawi Sekar Cangkok Wijaya Mulya pengangkahe Semar sak mangke tujuan lan gegayuhanipun Semar sumrambing para Pandhawa lan Sinuwun Kresna sageta langgeng tuwin damel kuncara arum bangsa negari ngamarta tuwin para Pandhawa menika sinuwun mangan cara lampahing angin kuntareng-rening ngarga kara-kara toreh kiri ora bumi prakamita sadolo mangamba-amba utan teras awor utan teras awor manteng tejan Sang Lurah Semar Badrana aku semanten meminta marang karsaning Gusti Arya Loka eling-eling Raden Drajating Panakawan nanging tanpa beda kaya dene pangejawantaning Sang Hyang Bathara Semaya nalika semanten dinampa apa kang dadi sedane Sang Lurah Semar Badrana anggen nyuwun paseksen wujuding Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada miwah Sekar Cangkok Wijaya Mulya nalika semanten wonten cahya cumlor saking dirgantara kaya darur tarengan kebat kaya kilat kesit windha tadhit panasan jauh namung wujuding kanugrahan saking para jatunging matedhak wonten bumi Karang Kadempel sumrambah dayane wonten ing bumi Indraprastha panasan jauh namung wujuding kanugrahaning Jawata ingkang winastan wahyu kamulyan nalika semanten oyana dadi mangsa wis nekani Sang Nata Prabu Darma Kusuma miwah Nata Ndarawati Sumawana panenggahing Pandhawa satring Jodipati nampi wujuding kanugrahan sumrambah dayane damel tentrem madaning lair tuwin batin dedeti dem prabawane ngaratri
sasatara wis manjer kawuryan ana daya pangaribawa ingkang ndak rasakake Kakang Semar iki dayane ngopo? Dipol kakangku iki dayane ngopo? Mengke riyen ta? Sampeyan niku dos pundi? Ana Nalindra Cetha kedahipun lantip panggraita lah kok mboten ngrasa. Niki Wahyu Kamulyan. Wagyu Kamulyan. Sampun tumedhak. Tegese apa Kakang yen to Wahyu Kamulyan wis tumedhak ana ing bumi Karangkadempel. Mboten kok namung wonten ing bumi Karangkadempel. Nanging dayane sumarambah wonten Praja Negari Ngamarta. Teges pun kelakon apa sing dadi panjangkane Semar Badranaya sinuwun. Yak. Yang mantara ratri amung cipta pukulun tanana liyan kaeksi mila katur Kang Cundha mande mungking Pratanta Prabu nuwun sewu nuwun mangke. Lah kok teka damel kaget Semar Badranaya kaliyan para Pandhawa. Ning atase menika alam kadonyan, lah kok teka sesembahan kula pepundhen kula. Ingkang sampun abadan sukma sinuwun Prabu Pandhu. Tedhak wonten ing padukan Karangkadempel kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Semar Badranaya tak tampa anggih. Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya kulub Darma Kusuma ulun tampa. Pandhu bapakku aku ngaturke basaku katuru. Ya Warakudara ulun tampa. Wonten apa sinuwun? Pun langgeng manjing wonten ing alam kasuwargan. Lah kok teka tedhak wonten ing Madyapada wonten wigatos menapa? Kakang Semar Badranaya wonten dawuh. Yektine aku ora arep matur kelawan jeneng sira ning aku arep dawuh. Kelawan majaku Ngamarta Puntadewa. Kanjeng Rama Prabu kados pundi? Puntadewa kula wonten timbalan. Kena ngapa ta jeneng kita? Teka milih sing jeneng Semar Badranaya minangka pamonging para Pandhawa. Kajaba ingkang sepisan Semar kuwi drajating Panakawan ping pindhone Semar kuwi wong elek nyolok mripat. Sartane Semar kuwi ora tau kok jeneng benerke marang tumindake para Pandhawa. Mesthi wae tansah njlomprongke marang sak laku jantrengan majaku para Pandhawa. Nyatane wis kabukti kalamun ta dina sak mengko iki sing jeneng Semar Badranaya miwiti sartane ndak rasa wis kelakon. Apa kang dadi panjangkane Semar Badranaya yaiku nggone kepengin bangun kayangan. Puntadewa tak kira ora ana gunane sartane ora ana paedahe yen to Semar Badranaya isih urip ana ing Madyapada. Kuwi ingkang sepisan ping pindhone. Pandhawa lah kok teka nganggep yen to Semar Badranaya dadi pamong agung. Coba to tak takon lan coba sawangen agunge Semar nggo endi? Ning atase mung wong kere, wong saking, wong melarat, wong ora duwe. Wong gedibal 17. Wong elek nyolok mripat lah kok teka nduri gegayuhan sundha langit gegede nempyak kurang cagak. Ibarate cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan ngutung-itung lintang Semar Badranaya mung gedibal ora pantes mapan sartane ora pantes yen to Puntadewa sak kadang Pandhawa sumuyut ana ngersaning Semar Badranaya Darma Kusuma.
Oh. Oh. Lumruk tanpa dosa keluar Semar Badrana kaya-kaya den mirangaken wonten ngajengane Sangya para bendara Sang Nata Prabu Darma Kusuma Nata Ndrawati miwah Raden Harya Werkudara nalika semanten dupi midhanget pangandikanira Sang Prabu Pandhu abadan sukma kamangka wujuding Pindawarni nalika semanten Sang Kilora Semar Badrana eling-eling nadyanto titah sawantah nanging gadhahi kadigdayan duwe nadyanto katingal ngelumpruk tanpa daya nanging batin manteng ciptane nyipta wujuding dahana ingkang kaya-kaya ngobong bale padukan karang kademel wekasan sukmaning Sang Prabu Pandhu Pindawarni kendang kapracundang kuntal kaprapel badar sejati kaya wingi uni oh mati aku Yata laruta sangking kutha Sangkuru kula yen tan mutusa Sang Sri Kakang Semar iki ana lakon apa lah kok teka sukmaning Kanjeng Rama Prabu Pandhu teka kobong kaya mangkono mau Kakang pun ampun sedih ampun kuwatir ampun ajrih aja wedi aja gumunan aja kagitan nuwun sewu menawi paduka mriku sak mangke ningali kanthi permana jati wujudipun sukmaning Prabu Pandhu cobi to menapa wonten jamak limrahipun ana wis badan sukma kedahipun menika mboten ngambah bantala lah kok niki wau sikile nemplek lemah kedah-kedahe rak nggih ngambang. Iya Kakang Semar. Ha nggih. Sikile ngambah lemah kamangka bar midak lethong. Lah banjur kae mau wujutaning sapa? Mriku wujutaning panjalmaning iblis lanat. Banjur Puntadewa kudu kepiye? Ampun sampean sing temandang. Sinuwun Kresna. Apa Kakang? Mangkandhi Ndara Werkudara sampean sing iso ngrampungi perkara nika. Ya, Kakang Semar njaluk pamit ngatos-atos. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang mawe gandrung sabaran walah menungso ora tatanan pancen Semar ora kena disangga enteng yo pancen nyata lamun Semar kuwi dudu menungso baen-baen malah tak sawang kae sing maju Werkudara ya tak ladeni kridamu parat
Wis kentekan akal wong Pandhawa. Nganti-nganti sing maju bantrongane sing gedhe dhewe. Ayo. Semar kon murungke lek bangun kayang. Ora diwurungke apa kelakon dosa Pandhawa dadi bandan ning negara Rancang Pamot. Ayo. Aduh. Wah. Wah. Udah. Oh. Ada. Wah. Ada. Ada. Ah. Aduh. Wah. Waduh. Wah. Waduh. Oi! Oi! Ikan. Waduh. Waduh. Buta Pandhawa tata kate wisaya. Indriyaksa sara Maruta Pawana. Kresna maju waret. Bathara Kala kuwi arep ganggu gawe karo sedyane para Pandhawa. Ora. Rina wengi aku mau ngenten-teni kapan iso aku gaglak bocah Sukerta. Nanging nyatane Semar karo kowe diadi pepalange. Ya wis yen pancen aku sing mepalangi banjur kowe ora trima ngono apa kuwi? Yen Tanata Ndarawati sing mepalangi apa banjur Bathara Kala ora nrimake ngono apa piye? Ayo bali. Kuwi tau Nana Windana ora bakal bali yen Pandhawa urung dadi ganjling waduk. Ayo bali. Bali utawa tak waca sarandunging badanmu Bathara Kala. Waduh Kyai Dalang nyuwun pamit Kyai. Wah. Arsa madangi jagat tuk mungup aning sapucah ing wukir marapa bangsu mirat keneng soroteng surya mega lan gunung
mareka den prayitna semurire eka balik Yo dipol kakangku ha nggih. Sewu kalepatan kula diagung mangaksami. Mbok menawi anggen kula ladi dalu punika kathah kirang, kathah cewet tutur kata. Dan keladuke ngatur kula nyuwun pangapunten. Yo tiba sewodo-wodo Semar ha nggih. Mung pandonga kula mugi-mugi keluarga besar piyambakipun Raka Mas Jarwanto sak kula warga sak sampunipun ngawontenaken sedekah dalu punika ingkang manfaatipun damel sedaya para warga masyarakat remen lan sedaya sami ngraosaken manfaat lan barokahipun. Kula ngaturaken mugi-mugi tansah rahayu widodо nering sambikala adoh saka rubeda. Yo Semar ha iki wusana manutupe ngatur kula sak kanca nyuwun pamit mugi-mugi sak penger Semar sak rombongan sak anak-anak kula saking laladan Konohagakure warga ing laladan Karanganyar Ngaragomulya Ndukun Magelang mriki tansah pinaringan rahayu wilujeng nering sambikala adoh saka rubeda. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Kokean cangkem.